Men, aku tulung ngutangi duit kok 100 ngono ana. Tak kene bojoku ben kena nggo blonjo. Iki aku lagi ranti duit, men. Proyeknya lagi macet. Oh, ya wis ana gak duwe. Suwun ya, men. Pak, aku njaluk duite. Apa tak nggo tuku gas karo minyak goreng. Ki ana, Bu. Tapi karek 50.000. Jane ya kurang, Pak iki. Ya dicukup-cukupno to, Bu. Kowe kan yo ngerti dhewe. Aku iki lagi nganggur suwe, proyeknya cek macet. Ku sesuk aku tanggul utangan ya. Ya wis, Pak, nek ngono aku tak mengajak. Ya. Hati-hati. Mae telepon. Lapo iki? Halo, Mak. Ono apa? Nduk, aku manyelah duit 50.000 ono. Apa mau nggo apa, Mak? Ape tak nggo periksa nang puskesmas. Pak, Mae nyeleh duit 50.000. Apa nggo apa? Apa nggo periksa ning puskesmas? Yo duit sing ape kok nggo blonjo mau to, Bu? Kayak mae sing lebih membutuhkan. Lah gasku entek, Pak. Lah aku nak masak piye? Wis ngene ae, Bu. Kowe kok tak masak, engko aku tak golek kayu bakar ae. Ngono ya, Pak. Yo, Ya wis, Mak. Duitnya tak terno. Bu. Karepmu ki piye? Kok malah ngejak kanca? Engko pengen mbok sugati apa? Nama kiran apa-apa? Gula entek, kopi entek, teh entek. Tenang wae, Pak. Mlebu rene lho, Mbak. Pak, iki jenenge Mbak Mira. Aku ketemu nang dalan pas bali saka nggone Mae. Jarine wonge golek tukang apa nggo renovasi kamar mandi. Makane tak jak rene. Bener sampean ape renovasi kamar mandi to, Mbak? Iya, Dek. Sampean iso. Ya iso banget to, Mbak. Lah, sok apaan, Mbak? Ya nak iso sak cepet Dek. Iki lho, Mbak, disambi eneke banyu putih tok karo antri ping telo. Alah yu repot-repot. Lah engko kira-kira mbutuhno tenaga piro, Mbak? Nek tenagane aku manut, Dek. Kasrah sampean. Oke, siap, Mbak. Iki ngene, Dek. Tak tinggali 200. Nggih tumbas bensin, nggih riwariwi golek tenaga. Iya, Mbak. Engko tak surupane, Mbak, lokasine. Ya wis, Dek, engko tak anteni nang omah. Aku tak pamit sik, Dek. Iya, Mbak. Yuk. Yuk, Mbak. Pun. Alhamdulillah, Bu. Untuk rezeki. Iya ya, Pak ya. Nah, iki ngene, Bu. Iki sing 100 go kowe, engko go blonjo. Lah sing 100 iki, engko tak gone aku, tak nggone sangu riwariwi, Bu. Iya, Pak. Ya wis aku tak njupuk tasik, Bu.